Ya wis nada D berarti kowe iki kok ra percaya. D mudune sol. Kok dalang kok. Sawi. Lah, tak tapok cangkemku dhewe lho ki kok. Sandalku ilang. Iki aku sido nyanyi apa ora, Mas? Nyanyi ada. Oh. Burung. Sik. Nungguin ya. Wah, lagi kok tak tutuk dhewe lho ndasku. Aja nak eman tutuke. Nimas papucanku aja mlayu saka pangarepku dadya tombo tresno mancingan telenge kalbuku. Nah. Ada Mas Faudin, Ada adik Lintang, ada adik Niken. Campur seni Mayangkara. Mayangkara Indonesia. Mayangkara lagi. Surupi aku dengan kodamu nok wong ayu. Inggih Kang Mas. Tak kodami ula weling. Wayangan kang ridu railang saka pikiranku. Wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali. Tansah kelingan mesemu tan uwal saka ing pandulung endah pasuryanmu sliramu cecantuk atiku. Saiki tak weling to, Dok. Pripun Kang Mas? Awakmu pindah ning kene, aku tak pindah mulo ning kene ya. Alih posisi ya Mas. Alih posisi. Ada Mas Faudin. Dek Lintang Khairul, Asik. Mayangkara lagi. Pikiranku
ayu. Dalam kamar. Saben rina kelawan wengi mung awakmu sing ana ing telengkal buku. Saestu mama. Saestu ora ana liya kejaba sliramu wong ayu. Yo. Wow, Ayo. sekop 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 ra ilang saka pikiranku. Wes tak asap sekop nyatane ora bisa lali. Pindah mana? Iya mas, Cak Valden, dalam. iki yang ngono karo Lintang Kairu. Pripun, Mas? Bukan hanya kita yang berbahagia, Iya, Iya. tapi Abah Sunar pun berbahagia. iya betul. Jadi Betul sekali. malam hari ini katur panjenenganipun Abah Sunar Dan kasuwun semua masyarakat. kasuwun jumeneng saking palangganipun tumuju ing sasana pahargyan sesarengan Cak Semoga Purwosari Bapak Sunar Mayangkara. Moga Bapak Sunar Monggo Bapak Sunar kalian Bapak Suyitna katuran nikah datang pepanggungan Bapak. Sambutnya panasing Sunar, Iki Sunario, yang belakang Bapak Sunar. sing depan, Sing depan Pak sinten Pak? Bapak Sunar yang menikah yang depan.
Sing Kolomburi. Niki lho Bapak Sunar. Mah. Bapak Sunaria sing pundi? Bapak Sunaria, no bener aku toh Mas. Aku mah. Iki Bapak Sunar. Nggih, Pak. Monggo Pak sambutan riyen, Pak. Oh nggih, sugeng Pak. Pak Sunar sugeng. Jenenge Pak Ni Sunar. hao ma sese. Ses. So, si hao ma. Oh, so, oh, so. Apa artine? Hah, Bu? Iya. Oh, malah nggak ngerti. Iya sama Pak, saya juga nggak. Pak Sunar mintanya lagunya apa ini? Lencung. Leo. Lewo. Terima kasih Bapak. Lah krunguku ngono. Badake. Oke, ten mriki mawon Bapak dan Pak Yit di sini saja karena ini akan dipenuhi permintaan dari Bapak Sunar ada Lewo. Lencung. Lewo. Lewong. Sopo? kuwi? Sapa? Iki lho. Apa lo? Aku menengahi lo. Lah suarane kayak wong wedok kae. Lho, aku ora ngerti. Dalam. Biar kene nok Dalam. Oh ya. ben imbang. Ini kan. Ya. Biar kene. Hop. Yuk. Sebentar. Monggo Pak. Radi Monggo ngajeng. Bapak. Radi ngajeng mawon. Masih bersama Campur Seri Maya Keren. Sunario. Sunario. Kok mangga ngono gitu. Kan aku nyanyi. Kanjenan Tak lagok nih. Pak Sunario kan bari kita lagok nih. Oh iya, heeh. Arep iki Sik. tambal ban. Saya mikir. Oke. Ya, baik. ya, cepet-cepet sat. Campur Seri Bayangkara di Kensal ini CM Music Ada Production. Mbak Afi, ada Mbak Putri. Yo! Bayangkara lebih.
Oke, Pak Sunar, niki sudah diaturkan satu tembang permintaan. Lincungnya sudah diaturkan, Mbak. Kosek, hop, hop. Ini mungkin ada permintaan lagi. Sinten, Pak? Oh, Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Kasih manggaken katur Pak Kapolsek jumeneng mriki, Pak. Nggih, kali pandan rame wis ora apa-apa, tangkep ae arek iki. Oke, permintaannya apa, Pak? Sunario. Oh, lagu Thailand. Piye? Apa itu? Ya. Oh, kopi dangdut. Oh, kopi dangdut. Lo. Nena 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 nini ini asoy. Nini ini nono. Nono nono. Nyapa to guyu. Waduh, nyapa to, Mbak. Mbak Abi tak junjung tak gomulih kok. Heeh. Sarden. Bapak Polri, Bapak Kapolsek. Darul, Bapak Mustajab. Mustoib, Ah, nggih. Bapak Darul, Bapak Mustoib, Heeh. Mustoib, Pondok lho. Dek, Mustoib. Pak Darul ini duwe pondok. Apa? Pak Pak Darul duwe pondok. Apa? Darul Nikmat. Duh, di hotel barang kok. Apa? Apa? Darul ah. Bahasaku. Oke, iki langsung diaturkan satu tembang permintaan ada Kopi dangdut, ayo Pak Mustoib. baris koyo foto anu ya. Yo, Kak Asik. Mustoib. Kopi dangdut bareng Sobor Sonimo yang karena CM Musik Pro Bersama Sunario. Pak, aja meneng ae to, Pak. Pegel aku. Nyamar nih. Anu, Pak Nan, Ya. dingin.
Pak Lurah. Oh nggih, Pak Toib sama Pak Darul ada permintaan? Oh, manut Bapak kancane. Mustowib. Ih, sudah. Ini yang ngono, Nok. Mas Walden sama Mbak Lintang biar istirahat dulu. Iya. Jangan matur difosir-fosir nanti kesehatannya loh Mas ya. Ya, Iya, iki- Dek. Iki yang ngono Pak Suyat Pak Suyitno wis kerja jumeneng nang kene ya toh. Pak Ngredengke Suyitno. suasana. Saiki katur Bu Siti dipersilahkan katur Bu Siti garwane Pak Suyitno. Biasane yo nyanyi yo. Durasi. Ya, monggo. Bu Siti. Katur panjenenganipun Ibu Siti Rama. kasumakaken jumeneng saking palenggahanipun tumuju ing sasana pahargya. Yen kasepa. Ya Mas. Yen kasepa renes pantane loras Dikarenakan Ibu Siti masih sisa-sisa. Ih, masa Ning bose ana saya. durung kersa jumeneng. Oh gitu, enggak apa-apa, mungkin masih belum mood. Bu. Iya, nanti dimut sama Pak. Ih, Ini Ken, Iya. ini juga yang menunggu di sini ini ibu-ibu karyawan juga. Iya. Mungkin nanti kita kasih satu tembang sing rotok. Gayeng. Rotok gayeng bareng campur Iya. sama Nayangkara. ada doa pipiku ini santi apa? Dicium Pak Suyit. No. Dicium Pak Suyit. Kamu tuh kayak Pamu Aduh Merono kok. berkumis tipis hitam manis tak jamu-jamuku memandangmu. Ngerti gak? Bisa pirang? Alah berduaan. Apa diganteni? Sekudang pria berwajah tampan, cintaku hanyalah Pak Toibku sayang. Pak Joko. Oh ya Mas Joko ya. Pak sapa neh mau jenenge? Pak Darul. Pak Darul. Pak Sunar. Pak Mutoib. Pak Sunar. Nah, Oh, Pak Suyit. Pak Sunarku sayang. Aduh pipiku dicium Pak Sunar. Aduh bibirku disentuh Pak Sunar. I love you katanya, kayung yun katanya, sekujur tubuhku merinding cantiknya. Yo, Tak enak makan, terbayang Pak Naryo, suka nyenyak tidur, terbayang Pak Naryo, Pak Naryo ya Pak Naryo ya membara cintaku, membara rinduku. Dalapat. Ada pipiku dicium Pak Colopot. Aduh pipiku Pipiku dicium Mas Ali lagi penak. Aduh pipiku dicium Pak Alim. Lah iki penak, tapi wonge gak melok. Oh, melok. Melu Oh, melu. Melok wonge, melok. Iki lho moro-moro percaya moro lho. Dialim. Lem alim. Wes, ayo. Ya. Iki diatur nih satu tembang bareng campur sari mayang kan? Mas Toib. Sunar. Ya. Kontak person Mayangkara 081234200500. Jangan lupa. Yo. Hey, hey.
kujur tubuhku merinding jadinya. Aku tak enak makan, terbayang Mas Joko. Aku tak enak tidur, terbayang Mas Joko. Mas Joko ya Mas Joko ya membara cintaku, membara rinduku. Berkumis tipis hitam manis, tak jamu-jamuku memandangmu. Seorang pria berwajah tampan, cintaku hanyalah Mas Joko ku sayang. Aduh pipiku, dicium Mas Joko. Aduh pipiku, disentuh Mas Joko. Ayu katanya, kayung yun katanya, sekujur tubuhku merinding jadinya. Aduh pipiku, dicium Mas Joko. Aduh bibirku, disentuh Mas Joko. I love you katanya, kayung yun katanya, sekujur tubuhku merinding jadinya. Tak enak tidur, terbayang Mas Joko. Tak enak makan, terbayang Mas Joko. Mas Joko ya Mas Joko, membara cintaku, membara rinduku. Berkumis tipis hitam manis, tak jamu-jamuku memandangmu. Seorang pria berwajah tampan, cintaku hanyalah Mas Joko ku sayang. Aduh pipiku, dicium Mas Joko. Aduh bibirku, disentuh Mas Joko. Aduh pipiku, dicium Mas Joko. Aduh bibirku, disentuh Mas Joko. Satu tembang Mas Joko sudah diaturkan untuk kali ini. Ono Avi, ono Putri Lope-Lope. Heeh. Yuk, dipersilakan kini no. Ya, ini di sisa waktu perjumpaan kita bareng Campur Sari Mayangkara. Mayang kiri. Mayangkara. Yo, yo. Ini kan kembali ke habitatnya. Yo. Wih. Ayo, gini. Mulai lo aku mulai lo gitu. Ini tetap bisa menghibur di sisa waktu perjumpaan kita bareng Campur Sari Mayangkara CM Music Production. Dan mungkin dari Bapak Ibu warga masyarakat Grimbi yang sudah meninggalkan tempat diaturkan selamat jalan. Semoga selamat sampai tujuan. Tapi urung bar. Sono 5 lagu. Ayo. Oke. Ya, oke. Kembali. Cakep juga. Kita goyang bareng Campur Sari Mayangkara.
kalih ana loro presiden barang gono saking campur sari Mayangkara ingkang badhe ngaturaken tetepan. Ada Kiki dan juga Ridwi. Iya. Ayo kene no. Iki wis diaturno di sisa waktu perjumpaan kita bareng campur sari Mayangkara. Pak Cip antum syukur. Yo, ngadeg kok nek diceluk ki lho, engko Yo Mas. Wah, iki lho, bojo nek kaya ngene. Luar biasa. Yo. Spesial tembang buat Bapak Ibu warga masyarakat Grimbi yang masih setia untuk mengikuti perjalanan dari Campur Sari Mayangkara. Dan kembali bareng CM Music ada Walden Lintang Kairo Campur Sari Mayangkara. Oh pikir warap muda. Sinar Mayangkara Campur Sari Lintang diparingi lintang asmara nggih wong ayu. Lintang Kairo
Oh lintang Kairo wae. Sayang Batara Rati mong eling manis ati setiaku bisa anduweni marang saya sulasme. Sebaya bukti sebaya bukti ya. Ora oleh blenjani lho. Mriki wong ayu. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning banyu segara rasa ora bakal sirna. Mrene to wong ayu. Aja ngatur-ngatur teko bapakku. Bengi iki ora ana lintang kang sumuran. Ora ana lintang kang sumunar kebojo awakmu. Padane rembulan kalah karo awakmu. Iyo, Sayang Batara Rati mong eling manis ati setiaku bisa anduweni marang saya sulasme. lagi Lintang Kairo wong ayu nengmu kita yo tampa susah jroning batenku. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna.
Lintang Kairo sudah katuran. Terima kasih Kalden dan juga Lintang Kairo Mukobalene. Dan untuk kali ini ada owner dari Mayangkara Campur Sarinya Indonesia. Ayo gendok Niken Salindri, dipersilakan ingin menghaturkan beberapa teman spesial di sisa waktu perjumpaan kita bareng Campur Sari Mayangkara dan juga CM Musik Production. Wis katur Bapak Ibu sing sabar ning kene sik menunggu bare Campur Sari Mayangkara matur sembah nuwun sangat kesetiaan panjenengan sedaya warga masyarakat Krimbi Bareng Jombang. Aku tresno rokoe, tresno sing satenani, kabeh wis tak kira kowe atine. Dan aku wis bojo sing satenani, nanging aku tresnone apa rokoe. Rasa ati tenang mikir ke selingkuhan, tansah tak awang-awang mabur kaya layangan. Padahal bojone ngomah mikir ke dadi susah. Apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri. Pancen tak ngoni tresnoku setengah mati, tapi aku rawani ingkari janji suci. Mungkin kuwi adu jodohku, tapi aku sayang padamu jujur saka jero hatiku. Sayang aku ikhlas trimo dadi sing keloro. Sadyan aku rasa tresno sing tansangga. Sabar sauntara sayang, aku yo wis berdua. Cincin wis ngelingkar dengan cari manisku, dan dia wis tak ucap hey ngarep penghulu. Saiki ya wis telat karep ngomong ke citra, aku mau ngamen ngomong aku bahagia. Senajan statusku saiki ora dhewe, tapi ojo nganti leren tresnoku karo kowe. Tukang-tukang jape dikene jalan supaya dadi padha anggone awak dhewe. Sayang aku ikhlas trimo dadi sing keloro. Sadyan aku rasa tresno sing tansangga. Sabar sauntara sayang, aku yo wis berdua. Tapi tenanan kok kabeh iso lancar, ruang kabeh ikhlas lan sayang. Cincin wis sekali karena ngecari manisku, janji ya wis tak ucap ning ngarep penghulu. Saiki ya wis telat arep ngomong ke citra, aku mau ngamen tuh ngomong kok kowe bahagia. Senajan statusku saiki ora dhewe, tapi ojo nganti leren tresnoku karo kowe. Bukan-bukan kabeh dikeki dalan supaya dadi padha anggone awak dhewe. Sayang aku ikhlas trimo dadi sing keloro. Sadyan aku rasa tresno sing tansangga. Sabar sauntara sayang, aku yo wis
sudah. Gandul. Oke, iya saya. Matur suwun Kevin. Untuk kali ini, nih kan, Ya. di ini perjumpaan kita kurang satu tembang lagu lagi. Oh, ii. Digawe sing semarak, Oh, digawe ii. sing rame, Oh, biar ii. mempunyai kenangan warga masyarakat Ngrimbi. Oh, ii. Oh, ii. Untuk ayo adik-adik, dari ayo, kabeh wae ben ketok rame. Ya. Sing rada rame, sing rada rancak, bareng campur sari Mayangkara. Ada Niken Salidri. Nyanyi apa? Iya. Ya.